jumeneng sih. Kene lho, ngangge spot Mas. Anu niken iki spote anu e. Ceko. Kene. Niken Salindri. Salindri niken. Ao ah. Bok. Ao ah. Bok. Ao ah. Bok. Dino iki aku ora ngidung. Ora usah ngidung kok ya. Selamat malam Cahayu. Sugeng dalu Papa Rudi. Wis kelingan karo Papa sik kelingan. Masih dong. Waduh kan lamu tak jumbo. Iya. Piye kabare seger waras? Alhamdulillah pangestune Sehat. sehat walafiat. Kelas pinten sak menika? Sak menika kula tasik kelas kalih badene minggah kelas 3 SMA. Heeh, kuwi lek munggah ya. Ya mesti munggah tok kok ya, sekolahe pinter kok ya. Mengucapkan minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin Papa. Oke, sama-sama mohon maaf lahir dan Kok diajak ngomong batin. adabnya ke situ sih, kok nggak nyawang aku sih? Ini Papa pakai anu semu. Karena Papa ini di sini tidak hanya Rudi Gareng tapi menjadi limbuk dan cangik. Bahasa Inggrisnya cengek ya. Tapi kan Kamu biasanya harus tahu. adab ke sini. Ya nanti ada waktunya. Engko lek wayah madhep apa mesti madhep dhewe. Oh no. Oh iya Ding, oh, penak ya omongan ngene malah penak ya. Lah, Wah, iya. jamu Mas aku. Lah aku ning kono ngedep ae kok ya. Piye, seger waras sehat walafiat? Alhamdulillah Tindak rene sehat. jam pira budale kok omah? Saya tadi kesini Heeh. jam Wah, kowe iki nyelot gedhi kukumu kok soklat-soklat kuwi. merah ini merah. Oh, bukan iya coklat. mataku sing rada anu ki. Nyawang apa-apa malih ketok anu. Tadi berangkat ke sini tadi sekitar jam 9. Oh, jam 9. Naik Ya. apa? Naik apa? Naik angkot. Angkot. Iya. Naik. Oh, naik kok ya. Naik ki ning dhuwure angkot berarti. Iya, ya di atas angkot nanti. Metongkrong itu. gitu. Iya, di tali. Oh, enggak kademen. Hus. Wuhus angine banter banget. Iya. Malam hari ini Pak Sanjaya utawa ini markas besar Sanjaya Group Ya. punya hajat ya kuwi molo kramake Kang Putra utawa putra mahkota bahasane. Heeh. Dadi Mas Andre kalian Mbak Devi didongake coba. Iya. Nika piantun Nasrani Cahayu. Oh iya. Iya. Oh Nika iya. Pak Sanjaya Tadi saya sekeluarga. sudah ketemu juga sama Mas Andre sama sudah? Mbak Sudah Devi ketemu? tadi sudah di situ sudah salim. Sudah bincang-bincang? Sudah tapi belum foto. Oh, nanti, foto, nanti nanti. fotonya nanti. Ini Mbak Devi sama Mas Andre. Heeh. Ini Pak Sanjaya. Mas Andri kan gantengnya kaya nom-nom aku mbiyen ya. Rumah saku, ngono, rumah saku dhewe Mas. Tapi Mas Andre kan baik. Iya. Tapi papa enggak baik. Papa kan ngentek-ngentek nih. Weh, rumah saku wae. Saking gantengnya ya Lah, Pak. ngono lho. Iya. Jadi pokoknya selamat menempuh hidup baru ya buat Mas. Selamat menempuh hidup baru buat Mas Andre dan juga Mbak Devi. Semoga Apa? Dikaruniai momongan. semoga cepat diberi momongan. Oh, diberi Semoga gitu? apa? Diberi sapa sing ngewehi kok ya? Dikaruniai. Lah, Dikarunai karunai apa to? Kucing kok yo nai kok ya. dikurinai. Dikaruniai momongan ngono lho. Dikaruniai momongan. Nah. Ya, semoga cepat dikaruniai momongan oleh Tuhan. Semoga Tuhan selalu memberkatimu. Amin. Semoga Eh, semoga itu apa? IPTP. Berbahagia Oh, sampai tak- akhir hayat. Amin. Pancen yo Iya. semboyane ini pernikahan yang pertama dan yang terakhir. Nah, berarti otomatis sepisan dunggeo Selamanya. Selamanya. Satu untuk semua. ora. Otak pisan satu untuk semua iki apa kaya itu prinsip hidup. Ya, satu untuk selamanya. Nah, Ya, ngono satu untuk lho. selamanya. Iki loh saking grapiake Bapak Sanjaya. Heeh. Sampai semua para penonton itu dikasih makan. Loh, ini malam hari ini. Iya, dikasih makan dari sampai sana, dikasih Waduh, makan, luar ada biasa. minum. Wah, tepuk tangan nek ngono. Terus, iya Pak Sanjaya, wah, ora mung ning awak dhewe tok, Pak. Tenan. Iya, kae Kae. bakul-bakul ngono. Kuwi wong dodol ya nduk kowe
kuwi wong dodol. Itu Pak Sanjaya tuh. Lah Pak Sanjaya sing neng kene iki Loh, penonton. dengan adanya tontonan malam hari ini toh Pak, makanya akeh bakul. Itu kan ya gara-gara Pak Sanjaya nanggap padha karo Pak Sanjaya iki dono rasa wong pirang-pirang. Ya. Nyenengke wong akeh. Nggih. Pak Sanjaya menika anu lho, Nduk. Menika srawunge piantune luar biasa. Luar biasa. Piantun Kediri. Ning Nggih. nyatane karo penggede-penggede padha tepung. Nggih, Pak Sanjaya wah konten number 1 niku. Ha iya. Anggere buka HP ngono wis sampe Metu. tekan dhuwur panggung batinku iki jane sapa ning dhuwur panggung. Lah kuwi sing kagungan dalem kok ya. Lah nggih niku kan wau kan mboten semerep niku wau. Kuwi jenenge piantune Prasodo. Sederhana. Nah, ya jal kowe gelem ya kapan-kapan wewuh terus munggah ngene. Nyuting dhewe. Ini nyatane panjenengan menjadi tulodo ing ngarsa sum tulodo ing madya mangun karsa tutwuri handayani. Pokoke sukses selalu buat Sanjaya Group. Nah. Nggih. Sanjaya Group itu apa, Pak? Itu, wow, lagi truknya Pak Sanjaya Muat. itu pirang-pirang Apa? alat berat. Alat berat. Sampeyan pengen numpak bego ya. Besok karo papa. Numpak bego bareng-bareng balapan. Egrek. Balapan kita kok aspalnya malah rakuan kaya. Lah terus begonya ditaruh di mana? Loh ini lah ya di anu no, dibersihkan no. Penyanyi kaguan gawe iki semua kendaraan armada kabeh dileh. Oh, gitu. Iya, iki kekompakane grup Sanjaya ngene iki diresiki bose arep gawe kabeh kendaraan singkirke. Oh, iya. Dek kapan ke pas singkirne aku pas ning kene. Kulewu lho kok motorku kleru sini. Kuwi nek aku mulai mlaku aku. Nah, nembang ya, Nduk. Nembang, Buat Pak Pak. Sanjaya, buat Mas Andri. Iki mau ana pundutan jane, ana Apa? pundutan. Ana apa ya? Kusuma Wijaya. Kuwi sing ndi ya? Oh, Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya ki sing ndi Nduk? Aku Kusuma ning ati. Iya ta? Iya. Warano aku warano. Piye? Mah, mah. Sing to. Ngarep dhewe. Kusuma ning ati. Warano aku, Ken. Mah, Kowe iki sinden gaul lho, kowe iki. lha sampean iki lho diwarai gak gelem meneng kok. Lah iya, Pak. Piye? Kusum. Kowe galek ngono kowe ngeces kowe. Ngau ayu-ayu wong ngiler kaya. Piye? Wong ngiler ki pinter, Pak. Wong ngono. Ya. Oh, ya. Batenku layak sendur kan mau angge ngene ler. Nyapa nduk kok ngiler? Lah pinter kok. Kusuma Wijaya ya, Kusuma Wijaya. Tapi kini nggak dikasih lagu yang halus-halus dulu. Iya no, halus dhisik no. Iya. Ojo nganti biar Kusuma Wijaya semua sik. orang itu tahu Pak. Kalau Tahu. Niken itu nggak hanya menyanyikan lagu yang zaman lagu. sekarang, tapi bisa Pak, sik to Pak. Iya. Kowe lagu lawas ya paham ngono lho. Lagu lawas, Lah iya. lagu nyinden ki iso Nyinden. karena Niken itu terjunnya itu dari dunia sinden. Kok mesti melok-melok ya? Aku memantapkan. Aku harus nyontoni cacah kamu lho. Ngono Ya. api. Kita kasih pelok 5. pelok 5. Nah ya pelok 5. Kok pelok 5 itu bahasa Indonesia lho dadine kok. Pelok 5. 5 pelok. Pelok gangsal. Sing ngeder menika lulusan isi Sura Menggolo. Surakarta ya. Menika ya Eskar. Padha aku, papa ki ya Eskar. Oh. Ono sarjana kerawitan. Sarjana karaoke. Wis. Karaoke. Karo kowe ngono nalika semono kaya anak karo bapak nembang. Bawa nggih. Nggih, bawa. Niki kalih ngerpek nggih, Pak? Lah nyang apa to kok ora ngrepek ki oleh. Aku ki ndalang yang ngrepek kok ya. Wah ya bukune apa lho isine kuwi. Catetane kuwi. Niken lho bukune ngantek kaya ndut ki lho. Niken lho sinden kondang bukune kaya ndut ki piye to kok. Angger dibuka londot. Ini yang dinamakan pekerja keras. Oh ngono. Selalu dibuka berarti. Tidak pernah dibuka. Weh, jan. Awas yo mlaku rono kenek ning aja medun lho ya ning kono ae. Nggih, Pak. Engko mlaku ning yagan-yagan wis malah keconyok rokok aku. Meneng nang. Uhiha. Oh. Kae nanang anu, nanang melek ta? Nanang merem. Melek ora iso. Nanang anjuk. Sandinge pra melek to kuwi. Jenengane kuno kata-katane no jane alus, tapi kok nyeluwekit ngono. Ora, maksud tak dongake ben iso melek. Nanang niku nggih lulusan SH, Pak. Loh. Kuliah. SH Lulusan iki SH. Sarjana
Apa? Susah hidup. Oh tak kira sarjana hukum kowe ngawur. Ora. Padha karo sing ngendangke ya sarjana hukum. Dadi isuk dadi sarjana sore ning hukuman. Dihukum bojone maksudnya. Ayo metu tak hukum kowe. Mengke Nanang diaturi minggah nggih, Pak? Oh iya, engko. Mas Nanang. Nanti nanti sampe naik ya kalau udah bar wayangannya. Oke. Dia pengen ngedep ketuk sih. Yo, bawa buat warga masyarakat Kediri Raya. Kediri Raya ini penonton ini kon dindi Pak Sanjaya iki. Aku cara wedok nu suaraku kaya Niken gitu. Ini sarene lanang kokean rokok wis ngono suaraku mblebes. Makanya berhenti merokok, jangan merokok terus. Saya itu kalau merokok selalu berhenti Cahayu. Soalnya lek ngerokok karo numpak motor. Dari tadi. Ini kan berhenti. Lek karo numpak motor, aku ning ngeneki moto. Ngono. Karo berhenti, bener ya? Ya sembarang. Piye? Kleru. Jadi merokok kudu berhenti, maksudnya berhenti merokok ngono ta? Berhenti merokok, jangan merokok. Dalam? Sudah itu dimatikan saja rokoknya. Rokok itu moro-moro takok. Rokoknya tak pateni lho, iki tak bong iki tak pateni lho, tak bong iki. Iki lek ora tak bong urip lho aku rono-rono, mulane tak bong. Ngono lho. Ben mati. Ngono lho. Nesu. Papa ki yo ngene iki. Kae sing dipoto kadung aku mesam-mesem mbake Niken sing dipoto. Lah kadung aku nguwi nang ngene dipoto mbake Niken. Mong tak tunggu wangsu lane Mong tak tunggu wangsu lane jampi aku maksudnya tembang iki jane bingung aku amung sira dadi jampi maksudnya mosok kancane dadekne jamu. Ya maksudnya dialah menjadi obat. Iya obat itu apa? Ya jamu kan penggantinya obat. Wong ngono jadi obat sakit berarti lagi sakit. Sing sakit sapa? Ning bawa ki sing sakit sapa? Gini loh Pak. Piye? Seupanya, sesegonya. Umpamanya ini diibaratkan Mas Gebi sama Mbak Andre. Kuale. Mas Andre sama Mbak Gebi, ngono. Debi. Mbak Gebi sama Mas Andre. Wis to ben sak karepku. Bocah ngayal tak. Seumpama kedua temanten ini, ya toh. Seumpanya sepanya, terus. Kok angeleran to dina iki ngomong apa? Loh, ora apa-apa ya seperti ini. Inilah kehidupan ngono. Angeleran mlambe. Dadi seumpama Mbak Devi. Aku lek kadung guyu no. Mbuh angeleran. Kowe kok lek ngompol lho, kowe kok. Angger guyu meni teles kok ya. Iki guyu apa ya, Ran? Kowe iki mulakno ya kowe kudu sering ngomelu papa ben iso guyu. Stres. Loh,
Wayangan ra wayangan pokok melu ngene ra ya. Tenan. Ya bangkrut aku. Heeh. Bangkrut piye wong njaluk apa-apa tak tukokne pokok duitmu dhewe. Pak aku njaluk motor ya ini duitmu tak tukokne. Aku ya wong penak to. Iki lho Pak, seumpamanya apa kedua temanten, Mbak Debi, Mas Mbak Andri. Debi ditinggal karo Mas Andre kerja ning lunga adoh. Oh, ja. Kan kangen, itu kan sakit hatinya kan kangen. Terus lek Mas Andre terus habis itu pulang, itu kan jadinya jamu. Dadi obat kangen kuwi mau. Heeh, jamune kangen kuwi mau. Iya, wis pokoke hooh ngono lah. Kok kangen kok dadi jamu iki. Lah kan sudah ketemu, sudah Iya. terobati. Dadi wong kangen ki kudu kepethuk. Nah. Iya. Terus Ngono. tenan sinden milenial kok iki. Dehem barang ya anu. Watuk. Wong ngono. Yes. Kalaman kasunya tan kadya panyuwunku Payo. La. HP ini golek teles aku. Ini yang punya gawe. Yang punya gawe ini Pak San. Aja banter-banter idune nyiprat kabeh ki lho. Lah nggih wong niku niken. Kembloh e. Niken Pak Rudi kok ya ngerti lah aku kembloh. Jenengan Lah. kejem to Pak sampai tekan itu barangnya po. Lah kembloh kan. Kamu hoya-hoya kuwi lho. Seneng. Lah mau kan nyekel mic lek kok nyawer terus piye? Lah, kula pegang nerien HP-ne, terus kula adep ning jenengan ngaten. Nyanyi sing penak sik tak sawer. Nah, ngono Pak Pokoke San. nyawere penak sawerane los. Pak San ki ajane sinden bintang tamu. Dalange engko arep disawer kok rumah saku. Rumah saku lho. Paling-paling ora ngentekne pasir sakrit. Lah, tenan. Lah, kuwi lho. Kula disawer pasir ya gelem aku. Ya, iya lho. Di kepure. Omahku urung dadi kok. Pak nganu Pak Dalang. Nggih. Ki lek golek sinden nyanti kok ayu-ayu men. Wah, niki tenan kok sinden iki. Tapi pun dilem Pak, lek dilem ayu sesuk aku ndak ono. Aku pengen Mbak Niken duet karo manten. Oh, mangke. nggih. Oh, Mangke nggih. mawon. Enggak iku mantene wedok ketokane ngantuk. Oh, sakniki, sakniki. Oh, saniki. Heeh. Ah. Lah niki mboten dibacut nerien. Sik bawon ini bentek dulu. Ngaten. Cara wong mangan ben dintekne karo niken. Iki HP-ne selak anu selak Iya. video terus ya. Gak iso mati soalnya iki. Pun mboten bisa dipateni, Pak. Nanging aku mong manungsa marga raja ke jodoh pati lan pes Dong ora le. Dong ora. Iki aku nyoteng aku dhewe. Lah tak enteni Pak San ra nyoteng aku. Cinipta kangku ngoso Lagune napa niku Pak San nek duet? Anu nduk diselani putrane Pak San ya, Mas Manten apa Mbak Manten iki? Sampeyan delok nasi nyeluk Mbak Niken ku gelem. Mas Andri. Nggih. Ale iki bayare luwarang lho. Kalembak, Munggah, Kalembake. Le. Ya, Eman-eman. dua-duanya sini. Man-man bayare larang itu. Sinten? Pak San Mbak iki Niken kan yo penyanyi kelas berat to. Lho nggih mboten to Pak lek larang, Pak. Pak. Kelas berat. Nggih lek Ya tak wae 1000 sampean gelem apa piye? Yo, jal. Lah liyane ke 1000 yo gelem. Sampean yo. 1000 ya mah to Pak, Lah 1000 dalah repes. berarti kan larang, kelas berat berarti. Lek 1000 ya mah, nek 100 gelem. Lah dalah. 100 e garek dipingne, Pak. Dipingne Iya. pira? Lek 1000 ya mah no. Coba Mas sinten niku? Mas Andri.
Tapi ngriki, Monggo, ngriki, monggo ngriki. Mas Andre. Tung tung ning Kalimantan, Kalimantan. Mas Andre bersama Bu Sanjaya. Oh, Nanti- ibu. Bu Sanjaya nanti duet sama Pak Sanjaya. Ki nyawer iki, Tang, nyawer iki. Nek kok gembul karo apa balik iki ya, Le. Sabar sik. Sediane ngadeg kabeh engko disawer, Tang. Wae yo. Yang. Aku yang tak ngadeg aku. Yo, oke. Mbok menawa oleh sawer. Pokoknya judulnya bagak ngeri. Lho kene. Kene Mas Ngeri, Andri ngeri, kalian Mbak ngeri. Depi. Juga Bu Siti, Bu Sanjaya. Bu Yulaika, Bu Sanjaya. Nggih, Bu Julaika, nggih. Nah, ini Mas Andri. Mbak E digandeng, Mbak E endi Mbak E? Mas garwane nih, oh sing gandeng ibu, sing gandeng ibu. Wah. Iki. Juga selamat malam Pak Wakapolres Kediri. Selamat menikmati dan selamat datang. Moga-moga berkah selalu, sehat selalu. Berkahi Pak Sanjaya leh kagungan kersa miwaha dauping kang putra. Amin. Pak Sanjaya menika anu nduk nih Ken. Nggih. Menika piyantune prasaja nek nonton ning viti-vitine sampean semua sudah tahu. Judulnya apa mengikuti. judulnya? Sampean pitiku tahu lewat ya, sampean gak beredar sampean. Ngeri. Pak Sanjaya pare mesti liwat kuwi. Angger Oh. ngeri. Berarti sampean gak tahu dolanan TikTok lah, sampean gak roh. Niken to? Ngertine duit tok. TikTok ora aruh, Facebook ora aruh. Wah, lah niki artis kok, Pak. Artis ki ora perlu TikTokan wis Lah, di dalah. TikTok dhewe. Oh alah niku to Pak, jenengan sing biasane lewat sogo ala ngeri niku to. Rumah Jan sakit. pokoknya. Ki Sing barekne larang ya endelmu lah sedine. Cara gak endel murah sedine. Anu Pak San. Sebelum niki nembang, Nggih. kula mek arep takon kalian jenengan. Jenengan iki nek ndelok vitine kaya ngono kae. Pokok wong ngerti TikTok mesti roh Pak Sanjaya. Bar petuk Pak Prabowo, terus metuki kanca-kanca sopir-sopir ning Bungurasih. Kok yo sampean ngerti ae to. Ah, kula ya ngeri. Sapa-sapa disrawungi. Kok terus jenengan kok terus kepilut nanggap wayang kayak terus nanggap kok meng Rudi Gareng. Lah iki lho. Monggo kula ming dalang kok Blitar. Lah iki. Weh kameramene. Lek kameramene kaya ngono. Asline disuwi-suwi dolor-loro ben gak nyanyi asline. Kok winter nekane politik deh, ya ta. Lah ya to. Bah, ngeden-ngedeni malahan. Pak, Lah dalah lah tenan. Oh, kowe karo aku kudu selfie no, kok ya. nyapa to kok tekan Silvi bareng. Anu ku lho foto-foto ku lho apa ku lek ngarani. Mau ocak-ocak batune pecah. Mas aku. Nggih. Ini kan luar biasa. Aja medon-medon kaya. Halo Rian Pak, halo guys. Ngeri. Nah. Ngeri. Lah padahal iki nek Kediri iki enek percil, Nggih. enek jok lutuk, jok litik. Nggih. Tak lebokne grup anak buahku yang dipilih panggah Niken Salindri. Wah, nih kan Wah, nggih to Mak sing Kok dipilih. gendani Pokoknya Pak. Oh, alah yo kok. nih kan kok. Mbok yo percil apa sapa ngono. Lah nggih. Lah wayange kok dalange kok kula teng napa? Lah kuwi suara terbanyak ya, tak kon milih dalang sapa. Nek Murah, Blitar murah. ya nek Telungagung iki dalang sak pirang-pirang. Wah, kula kan rungokno suara. Sing saged dicicil jenengan kok nggere. Cicil bae iki wis pok ya. Nakmu barang wis tak gawa ya. Ditenono sesuk. Dicicil maksudnya ki isu awan sore bengi. Nah, ngono Pak Sanjaya iki luar biasa. Drepere Sanjaya sing HP-ne apik ndang melok nyuting. Engko sing syutingane apik tak nggene TikTok. Iki Mbak Niken iki bayare pasir pirang rit akeh lho iki. Wah, enek 20 rit punjul. Luweh ra gelem ya. Kok 20 ya. Cara punjul. 10 rit gelem paling kirime nang Jakarta paling. Nek kirime Kediri gak doyan. Nek kirime Jakarta kan pasire regane rada larang. Rada larang. Nang Danang nang maju nang. Iki lho Mas Andre nyanyi sak lagu tok lho Bos Muda nang Danang. Nah, Mas Andri nembangin apa Mas? Nggih. Napa nyuwun lagu napa Bapak? Sing HP-ne apik nang melok maju. Nah. Kuwi nyang apa to orang go Kok HP barang kok buku dikenek video iki kok. nyang apa to kok HP. Andre nyanyi. Bapaknya tak tukang sawer. Lah iki. Napa lagune Pak? Lagune napa, Pak? Pak San. Lagune ya Napa gethuk? Aja to, Pak. sing kaitane karo manten anyar ya apa kira-kira? Oh.
Sinarengan. Orang ketiga mawon. Ojo Mas aku. Ini pertama dan terakhir. Lah adalah lek tenan Pak Sanjaya iki dipol-polne lek meriahne anak mergo Pak Sanjaya iki mantu iki pertama dan terakhir. Oh ngoten nggih. Nggih Mangane nantep malih. tamune ya tumplek-blek kaya ngono. Iya. Terop sakmene gedene iki lho. Wong sampe padha ngadeg lho. Ha nggih. Lah nggih, alhamdulillah. Aku malah kelingan zaman aku ewuh kae Puji tamune ya Tuhan. ngene iki. Rencana sing dirawuhke Pak San iki wong 3.000. Jadi undangannya Pak Sanjaya cuma 4.000. 4.000. Tapi yang datang 5.600. Oke, puji Tuhan. Hampir 6.000. Ngeri. Ngeri. Jadi karangan bunga ini juga sangat luar biasa. Dari ya Pak kan? Presiden ada, saka anu Dari elemen bawah sampai atas ada. Ngeri. Bahkan ada teman saya yang nggih. Mas Bambang dari Batu Licin Kalimantan. Loh. Itu juga temen waktu nyupir tahun 90. Ini Zaman demi, berjuang biyen. demi Tuhan ini. Nggih. Kemarin juga datang mengucapkan karang bunga. Ada PT apa itu lupa saya itu. Saking Batu Licin mriko. Batu Licin itu sekarang jadi bos batu bara. Wah iya. Ngeri. Ngene iki sing diarani ngeri iki ngene iki. Jadi sama-sama nyupir di Kalimantan tahun 91. Hingga sekarang dia jaya, saya juga jaya. Waktu kita ada acara ini kita kabari dia langsung datang. Ngeri. Ya. Jadi kalau kita boleh ngomong jujur, sapine sih kok nedeke Pak Gareng. Wah iya, lah iki. Ngeri. Sapine regane 48 juta. Lah niku ngeri no lek ditukokne wong Ngeri. Sing dari dek, soalnya dek wis tau jar. Oh, Anggere ngajar. kok rabi, aku tak nyumbang sapi. Iya. Lah kuwi lah. Nggih. Dadi karek tuku wedhuse tok pira ni 20 pira wedhuse. Alhamdulillah. Sampai saiki sik turah. Pokok sukses selalu nggih Pak. Nggih. Berkah selalu buat penjenengan dan Amin. PT Andri Putra Sanjaya. Amin. Amin. Jadi kalau Pak Sanjaya mohon maaf bukan kita menyombongkan diri kalau Iya. Pak Sanjaya itu bener kata Pak Gareng tadi, kacang tidak pernah lupa kulitnya. Nah, nggih. Jadi kita awalnya dari mana kita harus kita ingat. Nggak pernah kita berkelebihan kalau sudah ketemu pejabat, mungkin ketemu seorang Bapak Kapolda, Pak Kapolres, mungkin ketemu Pak Kapolri saja sudah Pak pernah jabatan Presiden, tangan semua. iya. Sampai Pak Jokowi, Pak Prabowo kita sudah berjabatan tangan. Jadi ini ya yang jelas Bersyukur. kemarin banyak yang tanya itu ada undangan dari bukan undangan maaf, Nggih. ada karangan bunga ya dari Pak Presiden, dari Mas Gibran ya toh? Nggih. Karangan bunga ya Nggih. dari Mas Kaisang. Mas Kaisang dan segala petinggi, segala penjuru, Nggih. elemen bawah sampai atas semua ngiriman karangan Wujud bunga. kepedulian terhadap PT Andri Putra Sanjaya. Jadi karangan bunga ini sudah dihitung jumlahnya 38 karangan bunga. Ada yang juga ngomong, Pak Sanjaya, iku kok karangan bunga kok ini Pak Kapolda, Mas Kaisang, Nggih. Mas Gibran, kayak Pak Prabowo, Pak Nggih. Sanjaya. Iku asli gak? Ada teman kita seorang dari PH ya, PH itu pengacara. Oh. Kemarin juga datang. Nggih. Itu asli ndak? Kalau ndak asli mending dipinggirkan. Karena apa? Takutnya nanti ada Napa? pelanggaran. Oh ngaten. Iya, kalau beliau nggak berkenan pelanggaran. Sanjaya soal kecek, ya. Lho, nggih, Jadi no. karangan bunga itu nyon sewu. Jangankan kok karangan bunga Pak Kapolda gitu. Karangan bunga sampean nggawe karangan bunga Pak Kapolsek. Pak Kapolsek nggak berkenan, sampean tuntut kena perbuatan tidak menyenangkan. Oh ngoten. Nggih. Jadi kemarin ada salah satu PH itu negor saya itu ada Pak Kapolda, ada Mas Kaisang, Mas Gibran, A1 semua. Saya tunjukkan apa ini WA dari kiriman dari sana. Nggih. Akhirnya dia itu terharu. Dari seorang Pak Sanjaya ini bakul pasir, ya toh? Nggih. Terkenal kan bakul pasir, rentalnya bego, bakul uruk. Tapi kok karangan bunga sampai datang 38 dan undangan yang Luar biasa. jelas ya toh, yang undangan kita tonjok sama undangan kita online ya Dri, apa namanya Dri? Online. Digital. Itu Digital. jumlahnya sekitar nggak sampai 4.000, tapi yang datang kemarin ada hampir 6.000. Itu bagi saya sudah luar biasa. Alhamdulillah. Saya Tepuk kemarin tangan, tepuk tangan. sempat adem panas lur, sampai kelambiku ganti kelambi ping pindho kembloh. Aku khawatir lek segoku kurang. Oh iya. Ngredeg aku.
Dadi aku nyalami wong wis gak nyawang wonge. Tak sawang segone terus. Dadi cara nyalami wong wis wong siliwang sapa gak roh, tak lirik terus gone entek ora entek ora. Wedi lek. Lah wong kene pedote lho. Nggih, alhamdulillah, Pak. Tenang. Sampai bolo-bolo ki ngomong sing wingi iku Mas sepurane gak iso nemoni. Yo Pak Sanjaya, sing buah ngenamu kok jane ki ndelok Gus Idam apa buah to. Gus Idame ya ora enek, tapi kok sing buah iki gak enek pedote kaya ndelok Gus Idam. Nah niki. Alhamdulillah. Ini Nah, itu sesrawungan sangat Pak. luar biasa. Nggih. Luar biasa. Jadi yang perlu kita garis bawahi mungkin banyak teman-teman mungkin yang kemarin menganggap Pak Jaja karangan bunga itu bikin sendiri misalnya iso ayo tuku karangan bunga orang ngetekne pasir sarit tetapi lek wonge gak trimo tekecek kenek jadi sampean aja pisan-pisan nggih karangan bunga atas nama Pak Lurah Sambirjo pamane. misalnya membuat karangan bunga mengucapkan misalnya ke Pak Rudi Gareng padahal Pak Lurah Sambirjo ki gak nggih karangan bunga. Kuwi nuntut iso perbuatan tidak menyenangkan. Jadi Zaman pun ngeten kok nggih. bagi saya itu sudah luar biasa. Dan ini giliran Andre nyanyi, tapi harapan saya Andre saya pesan sama Andre. Nggih. Dalam arti Andre ini dibilang perintis pewaris. Oh ngaten. Karena anak satu-satunya anak Sematawayang. Sematawayang. Iya. Jadi pesan saya sama Andre teruskan perjalanan Bapak Andre. Karena Bapak itu dari kecil Bapak sekolah SD. Mungkin wong Swallow ngerti kabeh lek pas aja sekolah SD. Mungkin lah asli wong Swallow ya ngerti Pak saya dhisik bakulan jajan. Disugi ning ember. Oh. Diubengne ngoten niku, Pak. Diubengne. Lah kene mboten. Nggih. Lho nggih napa mboten? Pak Sanjaya iki ora selamat Mbak nih kan. Bakulan jajan disugi ning ember. Sekolahku SD. Masya Allah. SD lho wonge bapakku dhisik supir bis, tunggalku 6. Nggih. Bapakku cantol wedokan maneh. Dadi gak durusi anake 6 iki. Dadi bar lulus sekolah ki langsung nyugi jajan ning ember turut di tangga-tangga kuwi. Lho iki gak selamat iki lho. Lek iki wong Jobo Swallow mesti gak percaya, tapi lek asli wong Swallow mesti percaya. Nyipati. Oh iya iki nang. Rene diluk ya Rene. Iki kanca kecilike Rene diluk munggah. Iki omahe anu iki, berpetung iki. Berpetung. Aku roh ya. Adan-adan. Iki nang gerejane dhisik bareng ning gereja iki ladan-adan. Jenengmu sapa jenengmu nang ngono lho. Anang. Wo Mas Anang adan-adan to? Jadi ini demi Tuhan lho ya, mungkin ini ada rekan-rekan yang di luar Swallow. Ini pastinya nggak percaya kalau Pak Jaya mantan bakulan jajan. Zaman semono jajannya 20 repis. Terus mundak jadi selawe. Getuk. Yo getuk yo enek jemblem enek mendut. Kuwi sekarang seperti ini bagi saya sudah sangat luar biasa karena kebaikan Tuhan. Mungkin sak kabupaten Kediri lho ya. Gak enek sing perjalanan kayak Pak Sanjaya terus saiki dubah kayak ngene iki mungkin gak enek. Alhamdulillah. Nggih. Mungkin kalau perjalanannya seperti Pak Sanjaya tapi saiki panggah kere mungkin jauh kae. Tapi lek perjuangannya seperti Pak Jaya saiki terus mengalami liku-liku yang tidak apa ya, Bu? Liku-liku yang artinya tidak mudah, ya ta? Nggih. Perjuangan, Pak niku. Mari ngono ngernetrek. Lha piye lulus SD? Mbak, gak apa-apa sing nanggap aku, tak suwi-suwi gak apa-apa. Iki wong Swallow ben ro kabeh. Ini sebuah motivasi. Generasi anak muda sekarang. Monggo los mawon, Pak. Jadi banyak ya warga Swallow ini sering juga ngomong ke aku, Pak San anakku loh mau sekolah goro-goro sampean. Lah nyapa? Kaget aku. Nggih. Lah kok iso ngono to, Mbak? Piye? Anakku ra gelem sekolah gara-gara awakmu. Bojone ku lho, bojone Pak T pelekete Swallow Kulon. Sapa jenenge kuwi, Mbak? Mbak sapa, Bu? Mbak Tris. Lah nyapa? Kowe nyapa ora gelem sekolah? Sekolah ora dadi apa? Lho Pak Sanjaya lho ora sekolah treke akeh. Itu ndak boleh lho. Nggih. Nasib itu enggak sama. Pak Sanjaya enggak sekolah treke akeh. Wis jereke sapa? Ya wong tuwek-tuwek do omong. Dadi
ngeri, nggak boleh ya. Jadi bagi anak-anak generasi muda sekarang kata-kata yang baik monggo ya dijalankan, kalau enggak jangan. Nggih, nggih. Kali ini sebuah apa ya? Sebuah motivasi juga Pak Sanjaya yang ngomong ini Edukasi, Pak. Nggih. bukan edukasi lagi, motivasi yang sangat dalam. Motivasi nggih. Lho gumun lho kanca-kanca kuwi ngene lho ya ceritane. Pak Gareng ngomongnya bener. Nggih. Mungkin Pak Gareng sering delok TikTokku. Nggih. Jadi Pak Sanjaya mari berjabat tangan karo presiden, karo Pak Kapolda. Mungkin karo Pak Kapolres. Mari ngono, Pak Sanjaya kuwi ketemu supir-supir ning ngene bungun asih foto-foto selfie-selfie lho. Akhirnya Soro, nggih. Pak Presiden munggah TikTok, supir-supir Harapan Jaya munggah TikTok. Akhirnya apa? Ngeri judulnya. Lah itulah arti sebuah ngeri. Siap. Jadi kalau menurut saya ngerinya gini, mosok mari ketemu presiden, jabatan tangan tak unggah nih TikTok, tak gini Facebook. Mari ngono ketemu supir-supir ning ngene terminal Bung Rasi tak parani tak sewaber kabeh. Bener gak Bu? Tak unggah nih TikTok maneh. Nggih. Di Pak Sanjaya jane sapa? Gitu loh. Mari ketemu presiden, mari ngono kok ketemu karo supir-supir diunggah nih TikTok. Jadi pesan saya sama Andre dan nggak bisa lama-lama karena Mbak Niken bayar larang dari Bapak ngomong terus engko rugi aku. Pesan saya pada anakku putra mahkota atau putra semata wayang, jadi ikuti jejak Bapak, kamu harus tetap rendah hati, jangan tambah tinggi hati. Kalau kamu rendah hati, kamu tentunya akan banyak teman. Kalau kamu tinggi hati, sombong atau gimana, nanti gak punya teman. Nggih. Itu mungkin yang dapat kami sampaikan. Semoga ini bisa menjadi motivasi rekan-rekan semua atau anak generasi anak muda sekarang. Nggih. Nggih, leres. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan buat Pak Sanjaya. Perjuangan yang Luar sangat biasa. membuahkan hasil yang luar biasa, Nduk Nggih, Niken. nggih luar biasa yang Ini dulunya. juga penak tak sawer. Iya. Kayak kon ngadeg kabeh. Oh, sindene. Nah. Oh, nggih, nggih, alhamdulillah. Ya, Nduk, ngadeg kok kabeh, Nduk. Rodok rene Dre. Langsung mawon niki Nggak napa apa-apa, Mbak, sentuh Mas juga. Andre sama Mbak Debbie nyuwun lagu Sinarengan. Sinarengan. Nggih. Oke. Mas Andre kersane Nah. nyanyi nadane cowok. Video matikan dulu terus dinyalakan lagi. Start dari awal. Nah, lagune Sinarengan Pak Sanjaya. Nggih. Menika pundutanipun Kang Putra Mas Andri. Coba digawek nih, Gus. Jogete sing paling penak jare saweran luwih akeh. Iya. Yo, iki Bro, melok nilai sing penak sindi engko disawer, sing ketoke plonga-plongo gak enek saweran. Aku tak melu biji ben sawer aku akeh. Biji, kalau api tak wene aku tak saing. Yo diaturke tembange Sinarengan. Bersama Oke. Aku hormatono. Sinarengan. Kowe cah cilik dilarang ning isor. Nggih. Kowe tak uncali, mbok ideki cah cilik engko. Mesake. Sing cilik rada nyisih sik. Nah, iki sak lagu tok tak ramekne, sak lagu tok. Ki Bu Sanjaya nyawer dhewe, Pak Sanjaya Nggih. nyawer dhewe. Bar niki lagune napa Pak San? Nggih, Lagune napa bar niki? Andre. Mas Andri. Oh. Mas Andri lagune. Lagune sampeyan iki joget ora kenek, makane aku mau nyawer plonga-plongo tok. Lagune sing rada anu. Lek lagune Andre aku iso joget. Napa? Lagune Mbak Niken lagune wong sepuh-sepuh kuwi ya. Nggih niki anu. Ah. Wong sing nyuwun niki wae Mas Andre Yo Sinarengan bener sayang, kuwi. tapi maksudku kok yo pas lagune wong tuwek kuwi. Enggak, we Lah mau. lagune penak Pas Sanjaya ku ngeri lho. Ngeri ngene. Ngeri. Lah batin niki kan tak salah kok nyelot tuwek. Aku lagu sepuh iki. Apa to, Pak? Lagu sepuh. Lagu sepuh. Sik, kursine kuwi pindahan tulung. Nah. Sak lagu tok ngubar balekno neh, Teng. Nah nggih. Iku lho, Nggih arep bagi-bagi bahaya, we. rezeki, bagi-bagi rezeki. Kuwi deg-degan lho. Manut Andre, sak lagu tok Andre. Gas le. Napa Nah, iki lagune, Mas Andri, iki napa 3000, Bu Sanjaya 3000. Entekne Bu, 6000. Ayo. Anu wae, Pak. Lagune lah Mas Andre ki. Sampeyan urusono iki aku tak ngurusi wong-wong lho. Nyuwun dumes to. Lah dumes iki kan Kekalemen. rada kekalemen. Oh, apa, Nduk? Lha apa? Pe apa? Ini mampasona. Pek piye to? Apa? Lagune ngoten lho, Pak. Ya mene tak jar-jarne malah ngeder-ngedeni to. Lah, Maksudnya Pe- apik-apik. Lagu pek-pekan ngene. Niku apik-apik Pak maksudnya. Pe apa? Pian sungguh Ki, ndelok tatu nggih, Dre? mampasona.
Masuk gak iso gak sampean tatu. Oh tatu. Ya wis lagune Tatu. wong tuwek lho, Pak. Dijajal lek lek kena Tatui. joget ya diterusne sawer, tapi lek gak kena joget berarti mandek nah. Golek liyane ngono lho. Tatu Nduk. Jenengane ya. Tatu roh ora tatu niki. Sak lagu tok 6 juta lho iki. Lho, mengke mboten saged jogeti malah ndak sido nyawerne. Lho, Tatu. sing jelas sing Pak Senja kira iso joget. Nah nyuwun tatu. Tatu piye, Mas? Tatu atu tayang ibu gitu. Mas sepurane ya gak usah idek-idekan. Nggih. Engko Keplak-keplak enek wong mawon. sepuh njupuk dhuwit mbok idek aja. Aku kok nambakne. Oke, Kuwi nek sip. gareng ning kono bahaya wi. Kuwi jenenge gareng wi. Ya rada ngedelne wi. Wah, lu kembar Hati-hati aku. we, bahaya lho. Sampeyan aja nyedek kuwi lho, bahaya lho. Kembar aku. Kuwi gareng wi ya. Mas Agus. Sapira? Sepira Gus? Jeng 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 jeng. Iki 6 juta ya hormatano sak lagu tok. Mian. Alhamdulillah. Bar ngono medun, marine sampean kok ngono. Oke. Ya, Dok. Iki Cowok. tak omongi lho ya, Nggih, duit Pak. iki dilebokne pentil. Pentile sampean. Sing lebokne Busa Jaya. Astagfirullahaladzim, Pak. Sing lebokne Busa Jaya kok. Ya aja pentil ngono to, Pak. Iki. Ya Allah, susu. Ya terserah. Kan ya Penjaga sopan aku. telepon. Lebokke ATM. Bu, dipraktekne Bu njajal Bu. Padha wedok kan ora apa-apa, lek pas aja sing lebokne gak oleh. Ya Allah, Dipraktekne kayak- tok, Bu. Kayak ledek kayak. Ya Allah, Pak. Eh, Bu keriput. Bu malep ngene lho, Bu. Dingene tok iki. Aku pengen jimo. Ora Ayo. kena. Ora kena prakteknya ya kena langsung disaut ngene, Bro. Keri. Saut langsung. Yo, tatu. Padahal percobaan dikai Bu Sajene langsung didelep-delep ngene. Oke, ayo ndang digas. Ya, Gus. Ini perjanjian ya, lebokne pentil, tangannya meneng kabeh. Aja to, Pak. Loh, ngapa ngelebokne Busa Jaya kok? Aja, Pak. Padha wedoke. Lah engko lak wayahe sampean, yo tak lebokne pentilmu. Waduh, Tangannya meneng ae. nek kula los lanang. Oke. Wes go ngalih wong yo. Kancane dhewe Weh. kabeh. Kancane dhewe kabeh. Kok yo gejo-gejoan. Lah koncone juga dhuwit ngene lho, Lur. Digejo ngene. Ya lara ta, ya njotos saiki. Del. Nggih, Gak wis. pareng. Kancane dhewe kabeh, ngeten. Gak pareng wis. Dimulai neh. Wong sing Duwite rong entek. wong sing neng. Kita dientekne Bu, dhuwit 6.000 perjanjian entek. Aja mbok entekne Pak Gareng ku piye engko? Iya ta? Kula turane mawon, Pak. Malah Wis aman. Oke, tetep kondusif nggih. Iya, iya, kondusif, Kanca-kanca. kondusif. Terima kasih. Ya, Iki asline gak sengaja, Lur. Nggih. Oh gak kok enek rencana njotos sih gak. Mboten kancane dhewe. Koncone juga dhuwit digejo ngene cara sampean dhewe pada nesu to. Nggih. Wong dhuwit dicekel tangan digejo ngene. Ya man dhuwit 100 sik. Ya karo ente digejo karepe wis digarne. Tapi malah dijotos dhuwit 100 mau ngono lho. Yo, wong neng Ayo. pisan. Cinta damai. Ya. Ya. Diangkat kok. Pokoknya aja ngene lho Lur, aku ki lek mbok ngenekne mau dhuwit tak uncali ya wis bejo-bejan ngono lho. Kowe perjanjian dhuwit 6.000 dientekne ya wis to. Nggih. Gak usah royokan. Ki lebu saja deloken. Ora go sak wong iku dikira disaki ngene dhuwite. Mboten. Monggo. Andre, Wong neng Ngendi ae? sandingku kok kono ya. Niki malih. Lah apa lagune prayo iki sing dientekne? Tetep tatu. Napa? Anu. Pak Rudi, Nggih. dhuwit 6 juta e jarine bojoku njaluk 3. Berarti kurang 2. Kurang rong lagu. Napa, Jadi Pak? sak lagu njaluk Bu Sanjaya iki 2 juta lah ngono to. Alhamdulillah. Sak lagu 2 juta. Lek rong lagu kas berarti petang. Lah nek 3 lagu berarti 6 iki tak ora tak sawerne sampean iki nggih. Sindene karo kae iki wis iki entek ini sampean tok iku Bu Sanjaya iku tenang e. Aku bengi iki ora oleh sawer, aku wis kecut aku. Lah Bu Oke, Sanjaya Pak. nek rong tak jawel rong wani maju no. Lagune Mergo napa, apa? Bu? Enek kode. Lagune napa? Permintaan. Ini kan Benti Wangi Putri ya, lagune Benti Wangi. Aku les pesen to Bundamu. karo sampean mau. Wong loro. Aja royokan. Ben penak. Napa sing rada Pak rancak? polisi ini wakeh aja tukaran. Pak polisi ini nek 7 lho gak main-main iki. Napa, Dek? Gak, sik engko sing garing.
Lah, innallaha ma'asabirin lagune sabar. Wis, Ndre, ngene Ndre, kan telung karek rong lagu to iki. Nggih. Sampean sak lagu, bapak sak lagu wis. Tapi lek bapak nyanyi, sampean joget karo DB. Lek sampean sing nyanyi, bapak ribut sing joget. Oke? Ya. Tes. Nah. Tas. Dale iki pertama dan terakhir. Pernikahan. Pak Sanjaya ngunduh mantu pertama dan terakhir ya ta? Nggih. Lah nek engko lek ngunduh mantu ping 3 yo mbok seneni aku mestian wong. Ngono lho. Pisan tok wis. Oke. Yo, sabar. Bu ngono kuwi deloken, Bu. Lek sik. Bojoku tak omongane. Bojoku tak warane pinter. Nggih. Sing jogete iki heboh, kuwi loro. Nek jogete rada plonga-plonga sitok ae. Nah. Sawangen wedi ngenak-enak tok kae loro telu kesenengen no. Didelok sik, Bu, ngono lho. Diamati lah. Nek heboh ya loro telu gak apa-apa. Ngono lho. Sik kita kenekne gununge. Nah, aku tak ndelok. Iki mesti jelas kan ngene lho ya. Iki duwite Pak Sanjaya 4 juta, Bu Sanjaya 2 juta. 6.000. Jadi iki jatah entek. Wis. Nggih. Sawangen kula aku ngesaki Senen ono, ngono lho. Nggih. Monggo. Nggih, Pak. Yo. Andreas. Ada Niken Salimi. Ada Cakra Budaya. Wes aku mau nyebari kono, tukaran terus. Wes mau aku nggawe kono mau aku. Nggih di Kok kowe nyawang aku gak kok? Nah. Tak cemplung ning kali ngono diadahi kabeh lho kepala. Niku tembang. Kali mburi omahe banter ya le. Wong dikak apik-apik mesti lek njoto si kancane. Soale mambu san cangkeme. Iki wong sepuh-sepuh gak enek sing mambu. Wis aman ning kene kono gak aman ngono. Nah, waduh sing sih kono malah akeh nggo. Mriki ki aman, mriki Pak. Kok lanjut. Lagune napa? Lagune sekali Wes. lagi. Iki duwite dientakne sak lagu tok ya. Nah, sekali lagi lagune apa? Kene Bu, duwite Bu dientakne Bu. Kene tak wis sampean menenge. Nah. Cinta Noda Hitam. Oh, Cinta Noda Hitam. Ya. Sing nembang Pak San piyambak nggih? Ya. Alhamdulillah. Nah. Cinta Noda Hitam. Buat warga masyarakat ukuripun Wis mapan mari wonten ngene ing sampe Suwarno. dorong. Wis iki terakhir. Nggih, Pak. Aku ngowahi kono gak wani. Ngene wis tangane. Ora namani dhuwit tapi ngene tangane. Ayo. Nggih. Yo. Cinta Noda Hitam. Oke. Iso apa ora? Ndang lek iso. Sik Pak Rudi tak sampe resik di Bang Lali. Kenapa, Pak? Waduh, lha kula ya Jadi sawer, Pak. nggih niken mek tungtungne aku tok disaki neh kok niken niku kurang ajar. Terima kasih. Dalang niku pikirane abot. Nggawa gamelan, nggawa wayang, nggawa kelir barang. Heeh, nggawa bis, nggawa Wong elep. sing gawa elep sopir, sing gawa wayang peniti kok ya. Nggih, lagune napa? Cinta Noda Hitam. Nggih Pak Gareng tak wae 5 nya. Terima kasih Pak, alhamdulillah. Yo Mbak niken gak usah meri ndang nyanyi. Iki blangkonku langsung tak cepot iki lho, kena duit. Oh iya wayahku iki lho, iki sementing joroyan tak wehne sampean kabeh iki. Nggih. Iki sik 2000-an ya. Ayo.
Weh, Gak sing kono kok gak tak sebarne tak longne. Marine tak longne. Gak aku nyebar bahaya ngono. Tak longne ngene lho duweki. Ya wis. Ya Cinta Noda Hitam, Pak Sanjaya. Ya lo aku aneh sih. Ngelak iki. Sembarang ngene wis. Ora apa-apa. Niken. Aku kok Wong sampean ya ora guwing lho ora apa-apa ora utuh. Ajake rapati ketok iki. Endi? Kok golek sing utuh barang ya? Oke, Cinta. Yo niken mulai adele metu lho niken. Lho puane anak. 700 rep tok saiki rep. Oh siap. Iki rong tak ya mundek iki. Pelanggaran iki Rudi Gareng iki. Lho mboten lho ngok kene manut brosure tembang kok. Ya tapi yo duwite rong entek lho sayang. Nah. Yo entekno sik. Yo, jangan angkat rep interlude. Nah, Wah kula kurang bandem iki. banter. Weh ora patek teko lho aku marak niki. 1 2 3 Telu. Lah, lah. Pak Rudi ceritane kakean mangkane duwite dibadem-bademne ya. Lah niku paringane panjenengan kok ya jatahe kanca-kanca. Niku lagune Cinta Noda Hitam sampun dipun aturaken Pak Sanjaya. Niki badhe piyantune badhe mandhap Pak Sanjaya. Nggih. Niki kula badhe pamit kali Kanca-kanca dulur. rekan-rekan semua atau Nggih. dulur semuanya. Nggih. Terima kasih kehadirannya dan Sanjaya tetap motivasi diberkati untuk memberkati. Amin. Bu Sanjaya mungkin ada kata-kata monggo sedikit Bu Sanjaya. Masuk Pak Sanjaya sampai kebloh lho wong-wong pengen suaramu lho Bu. Ndak. Oh duitnya ya wis entek ya wis karek medune ngono lho. Nang. Bu. Ini kanca-kanca sinden pinarak dhisik. Nah, lungguh sik. Terima kasih buat semuanya. Selamat malam. Masih semangat apa wis ngantuk iki? Semangat kok ya. Marahin Mbak Niken gak nyanyi-nyanyi. Lho bar niki nyanyi kok ya. Pak Sana sing nyanyi lho waleh dadine wong-wong paling. Mboten. Nggih, saya ucapkan terima kasih buat semuanya dan saya minta doanya agar kami sekeluarga tetap diberi kesehatan. Amin. Senantiasa bisa membahagiakan masyarakat sekitar, teristimewa, diberkati untuk memberkati sesama. Mas Andre? Itu mungkin rekan-rekan semuanya atau dulur semuanya yang dapat kami sampaikan atau keluarga besar sampaikan. Dan semoga kita semuanya selalu diberi kesehatan, kita semua selalu diberi kemudahan dalam setiap rezeki kita. Dan kami juga terima kasih buat Bapak Rudi Gareng dan Mbak Niken Salindri. Kami terima kasih, tidak mengurangi rasa hormat. Siap. Kami tetap cinta damai. Siap. Dan ini bukan Pak Sanjaya sombong nyebar duit, enggak. Ini hanya untuk meriahkan saja ya. Siap. Mboten napa-napa nggih. Mboten Itu sudah karakter Pak Sanjaya. Bagi-bagi Soalnya rezeki. dige meriah niki mung ya kuwi mau disebar duite. Nggih. Akhirnya tongkok-tongkokan apik. Muga-muga lumintu. Ngaten nggih. berkah. Yang Ngeri. dapat kami sampaikan Pak Rudi. Nggih. Begitu juga Pak Rudi, salam hormat juga buat keluarga besar Pak Rudi yang Siap. ada di Blitar. Siap. Semoga terima kasih. melalui di Pagelaran. Mabes Sanjaya ini Nggih. panjenengan sedaya nanti akan viral. Amin. Dan kami akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Pak Sanjaya. Salam damai sejahtera buat kita. Monggo Mbak Niken. Ya Nduk, jumeneng sik Nduk. Mriko lagune mbajutke pundutane sore mau ana Kusuma Wijaya. Wicitra. Kusuma Wijaya. Oke, sekali lagi tepuk tangan buat Pak Sanjaya atau Sanjaya Group. Tepuk tangan. Ya. Melalui beliau awake dhewe sosowan nguri-uri kabudayan, nanjake budaya kang adiluhung. Yo, Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya.
terima kasih pinarak remin Nduk Niken. Anakku li, Mbuk. Piye, Yung? Iki mau kapur nyata wujude kebersamaan saka keluarga besar Sanjaya Group. Lugunipun ingkang minulya Pak Sanjaya dan keluarga. Muga ndadekke berkah buat awake dhewe kabeh sing bodho pareng rawuh lan panjenenganipun muga tansah mangke sukses. Mantene tansah atut runtut. Reruntungan nganti tekane kaken-kaken dalah ninen-ninen. Allahumma amin. Coba engko perkara tetembangan gojekan digoleki wektu. Engko wanci gara-gara engko se ana lawa, ana gembul. Dadi rasa kuwatir gara-gara tak goleki wektu sing dawa. Oh ngono. Coba kaya ngapa sowan ngarsane iki? Sang Begawan Yudawala tak dadukane, Nduk. Tak dereki, Yung. Gandanya kang sekar. Gandanya kang sekar. Kadung